nama kula Andung Pamesti, Nama kula Fauzuluna. Lan kula Parama Putri Wahyumasti. Kita minangka mahasiswa PPL saking Pendidikan Basa Jawa Universitas 11 Maret Surakarta. Dina iki kita bakal sinau babagan serat ulang-uleh pupuh gambuh. Ing kene Bu Guru bakal jelasake apa to kang diarani serat ulang-uleh iku. Nah, serat ulang-uleh iku anggitane Sri Susuhunan Pakubuwana yaiku raja saka Kraton Surakarta Hadiningrat. Nah, serat ulang-uleh iku kadadean saka rong tembung utawa terdiri atas dua kata, yaiku ulang tegese pitutur utawa ajaran lan reh tegese pranatan atau tatanan. Jadi ulang-uleh yaiku pitutur bab pranatan atau ajaran tentang tatanan. Nah, serat ulang-uleh iku ana pirang-pirang pupuh, yaiku pupuh pocong, pangkur, gambuh, mas tumambang, kinanthi, dandang gula, durma, mijil, asmaradana, lan sina. Nah, saiki Bu Guru bakal nembang tembang gambuh pelok 6 padha 1. Sekar kedah mencapai kang cinator polah kang kalampur tanpa tutur katulung kapali kadaluwarsa katutuh dadi awon. Supaya murid luwih gampang anggone memahami materi, para murid uga bisa mbuka buku paket iki kaca utawa halaman 21 utawa 21. Ana ing buku paket iki awake dhewe bakal nyinaoni serat ulang-uleh pupuh gambuh. Ana ing indikatore murid supaya bisa mangerteni surasa utawa isi saka serat ulang-uleh pupuh gambuh. Ananging sadurunge mlebu ning babagan surasa utawa isi, para murid uga kudu ngerteni istilah-istilah kang ana ing tembang macapat pupuh gambuh. Ingkang kapisan yaiku apa kang diarani pupuh. Pupuh yaiku kumpulane padha-padha kang padha utawa sama. Dadine para murid bisa mbuka ing kaca 20 utawa kaca 25. Menawa ning kono ana tembang gambuh pelok 6. Kang diarani pupuh yaiku kumpulaning saka tembang-tembang gambuh. Dadi ana ing kaca 24 utawa halaman 24 ada 4 tembang gambuh. Nah, itulah yang dinamakan pupuh gambuh. Sing nomor loro yaiku padha. Padha yaiku ana ing basa Indonesia disebut bait. Dadine sak tembang utawa siji tembang gambuh kuwi diarani sak padha. Sing nomor 3 yaiku guru gatra. Guru gatra yaiku cacahing larik ana ing salah sawijining tembang. Tuladhane utawa contohe yaiku ana ing halaman 25 gambuh. Sing diarani guru gatra yaiku sekar gambuh ping catur.
kuwi sak gatra utawa satu gatra. Salanjute kang cinatur polah kang kalantur kuwi gatra kaping pindho. Dadi ana ing tembang gambuh iki ana 5 gatra utawa 5 larik. Sing salanjute yaiku guru wilangan. Sing diarani guru wilangan yaiku cacahing wanda utawa suku kata saben sak gatra. Tuladhane yaiku ana ing gatra kapisan tembang gambuh. Sekar gambuh ping catur. Dadi ana ing gatra kapisan utawa baris pertama tembang gambuh terdapat 7 suku kata utawa 7 wanda. Uga salanjute bisa diitung wandane utawa suku katane saben gatra. Sing salanjute yaiku guru lagu. Guru lagu yaiku tibaning swara ana ing pungkasane saben gatra. Atau dalam bahasa Indonesia yaitu vokal terakhir tiap baris. Contohnya adalah gatra kapisan ana ing tembang gambuh yaiku sekar gambuh ping catur. Dadi ana ing gatra kapisan tembang gambuh vokal terakhir utawa swara pungkasane yaiku u. Semono uga karo gatra-gatra salanjutnya. Guru wilangan lan guru lagu tembang mojopat gambuh yaiku 7U, 10U, 12I, 8U, lan 8O. Coba saiki ditegesi tembung-tembung kang angel saka tembang ing dhuwur iku, banjur gawea ukara nganggo tembang mau. Tuladhane, tembung kang angel yaiku kelantur. Lajeng teges tembung lan ukarane. Saiki teges tembunge dhisik. Kelantur tegese kebanjur-banjur, kebacut, utawa kepatuh. Tuladha ukarane yaiku tingkah laku kang wis kelantur ora becik iku kudu diowahi.